Yo. Sikat sekar kinanti. Sholatullah, salamullah, ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah, salamullah.
7 juta rupiah. Uang donasi mencapai 7 juta rupiah. 7 juta rupiah. Kata-kata ini nanggut tit kok le. Iya, semangat aku. Seweran delok. Seweran tit. Damar mati mulia tit. Siti lunga pasak babi mati semar mentah. Do re mi sol jenang kota. Terang bulan, udara bersinar.
Sing cilik. Apa nih? Sing gede. Apa nih? Sing rondo. Eh? Penyanyi nih. Rapayu-payu. Eh ngawur. Didongake to kendang dang. Berarti megah terus nang. Ora ngono, maksudnya engko nek ndang rabi mesakake sik urung ngicipi. Betul lah kuwi. Maksude bakul bakul rong tak ya, icipi. Ya rogo si Allah e can diatur ngandang nggih. Heeh. Nek lotre iki ngandang. Eh, ora ana sing sing oleh bakule. Heeh. Aminang kaceng babu koki Tanjung Pe.